Ora apa-apa nggas kaki wong yo. Mikir kok dadak dilemeki tisu ki ngopo to? Anyep. Anyep, Pak. Napa lho? Aku malah bayang aku werna-werna. Aja, oncor, luwe-luwe oncor. Masuk oncor ya dipangan. Anu tak sesuk awan tak tuku ning gone stane Pemuda Sontonaya. Kula tumbaske mboten, Pak. Oh. Kek napa, Pak? Pae. Ayo jenengan kan duwe gula jenen. Sapa? Jenengan. Kabeh menungso ki tanpa gula dia tidak akan punya kekuatan. Iya. Gula itu dibutuhkan untuk nutrisi dan protein dan karbon dioksida. Kuwi lho. Apa? Karbohidrat. Goblok. Lha kowe ra wis tau tak sebel to? Kapan? Ah kowe turu kok. Kowe mung kaget meni sapa iki ngono. Masa jebul kok ora kerasa ya? Aku ngapal kok. Kulit badak. Oh dagingnya buldot gampang diapusi ya mak. Arep takon apa? Arep takon ngecat awake nganggo tir kijing. Engko tak kakoki wong Nigeria ngono ya ora gelem. Ya, Mbak Ani Blorong, jejere Mbak Ani kuwi Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Mbak Ayu Purwalestari miji saka Bantul, Kota Geplak. Ya. Luar biasa iki ya apik banget kok. Apa mak? Aku kaget Guangsir kok iso sak jempol-jempol kuwi lho. Nek kene dhewe-dhewe kowe nek ning ereng-ereng Merapi kono gangsire luwih gedhe-gedhe. Dian. Aku lagi lho iki. Iki nek nyutang ngene ra ya. Melangi ra nyo. Ya. Aku semelang nek nemplok ning raiku Iya. Gede-gede tenan no. Iki jenenge subur-subur. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Jejere Mbak Ayu ki Mbak Tatin Lestari Handayani. Sinden sing ketoke matane wis ra kuat ketoke matane. Wis dilek-lekke ket mau ketoke ketara abang. Iya, ngantuk. Ya wis ben ra apa-apa, teko meneh. Heeh. Kuwi lumpukno tok gorenge malah jos. Jejere Mbak Tatin, Mbak Elisa karo Salaso. Sinden made in Sulawesi, blesteran karo Trawana. Ha iya. Matur sembah nuwun. Jejere meneh Mbak Ika Suhesti, jejere Mbak Ria Pamungkas. Ya, wah. Bakale seneng iki nek kon tetembangan. Yo diwiwiti saka Mbak Ika dhisik jumeneng. Ya. Ah, duculi ya. Heeh. Mosok ngadeg kok kemulan ra ya ora apik to. Diculi. Ora apa-apa nggas kaki wong yo. Mikir kok dadak dilemeki tisu ki ngopo to? Anyep. Anyep, Pak. Napa lho? Aku malah bayang aku werna-werna. Kosek tak bahas iki. Apa? Jenengan bayangke apa? Mik dikai tisu ki mau lho. Lah ya maring apa? Bayang aku kaya mangan lemper kok dineki tisu tadi. Kelet nek ketan ki kelet. Oh, nek lemper kelet ya. Heeh. Mbak Ika. Saka ngendi? Saka Gunung Kidul. Lah tak pikir iki lho. Tak pikir iki. Iki anyep banget iki. Iki wesi iki. Oh, nggih. Mulane ket mau tak jepit terus. Soalnya dijepit kan saka anyep dadi anget. Oh. Iki lho. Berarti mikir mengko tak jepite wae. Heeh. Ora apa-apa. Iya. Ngaturke apa, Mak? Ayo Mbak Ika badhe ngaturaken menapa? Ya. Apa nggih? Sing tembangan sing kepenak, rada halusan dhisik, terus mlebu dangdut. Ya. Engko karo mancing karo bapak-bapak mbok menawa ana pamundutan. Ya. Ya
Wonten Sesideman. Sesideman. Nggih. Wah, urung-urung lah. Wah, Oh, Pak. kowe anggere nelek titenono. Soale tak mati wong isor ki anggere mandek kok plendus-plendus. Ora mak telepok ngono. Iya. Kok di Nena nena nena. Nena nena. Ayo bawani ya. Adem tenan iki. wiwitane anderek sang pekik Nena nena. priya bagus kang oleh budaya sowan menyang Kutha gedhe. kutha gedhe angel dikendalikan ya Pak niki. Pancen bener. Kowe tak lagi ngrasake to. Swara ki nek kena adem kuwi angel banget. Aku mau suluk pertama wae blero kok. Krasa aku rebabe makngek aku aduh blero iki. Ternyata nek wis kena adem mula akeh dokter sing melarang nek kowe olah swara aja ngombe es. Oh ngoten. Nah kuwi tenan vita suarane rusak. Karo ngombe sing bangsa mambu lenga, Kaya to oncor, wajan. Aja, oncor, luwe-luwe oncor. masuk ancar ya dipangan. Bandara Bandara terus yung-yun selendang kuning kang saking wuke mula nek hawa kaya ngene iki aja pisan-pisan ngombe adem. Ngombe sing anget. Ya, men pita suarane selalu lentur. Dinggo nyuwara piye-piye selalu iso dijengkok. Ya. Lah aja kok kowe aku sritino ning pase wakan mau wis mek keblasuk-blasuk mergo angel dikendalikan tenan. Ya. Mula hati-hati. Ora sembrono. Lan-lan nggih. Ya. Swara kurang pramana Ning basis ning wasis nyopet. ngungrum Angungrum marang bendara angungrum marang bendara Dias Dia Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman
becik monggo luweh becik paten ana timbang pepisahan liwat kincang liwat kincang ing alismu gamelane lenabuhi semangat apa adem ki ilang dhewe. Oh iya ya mak iya. Ning apa iya? Wis pokoke to anggere cangkeme meneng wae ra adem. Iya. Sing marai ademe anggere cangkeme muni adem aku ya adem. Ning nek meneng wae piye? Panas ngono ya. Panas awake. Ya tetep adem. Hah? Ya tetep adem. Wah, kowe kandhane ngayal kowe iki ora. Ya, monggo. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke
ana Ye ora. Adem kaya ngapa nek dinae suasana kaya ngene iki ya dadi seger. Iya. Dang ce. Iye. Iya. Aku ora tau cocok enak nek nggon kuwi aku. Kaya rasane kaya kepengin latihan men iso kompak karo kanca-kanca. Iya. Ming tekan nggon iye ngene kok kaya ora kompak. Lah ya kabeh iki nganggo jam-jaman. Wo, nganggo dijam to. Iya. Ngono kendangane iku lho jam-jamane. Iya. Matur sembah nuwun ki mau lagu anu jenenge sing dindangkan Mbak Ika. Mari berdendang ki mau. Iya. Ya kuwi jenenge lagu Sesideman. Ya karyane Abah Sukron Suwanda saka Blitar. Ya pancen ngono ya Mak. Iya. Jebulno bareng tak buka HP kuno. Wah, pamundutan lagu sepirang-pirang. Iya. Saka sapa wae kok sik tak wacane alon-alon. Iya. Wong siji kok ana. Iya. Siji ning lenure suke banget dadi kaya pirang-pirang. Iya, sapa Mak? Wah, iki lumayan iki. Iya. Saka Bapak Tumiyono. Oh iya. Minta lagu Kadung Tresna. Bawa aja turu sore kaki. Lho. Ya berarti pelok. Saweran 3 juta. Tatin tembangnya, Ayu bawane masing-masing A500.000. Oh iya. Kagem Pak Dalang 2 juta. Wah. Sugeng dalu matur sembah nuwun. Yoga ora dikeki. Ora ana tulisane kok do usul senengane. Yoga ngapa? Ya, diaturake ora apa-apa. Ayo yuk karo Mbak Tati jumeneng. Esuk-esuk cair. Iya. Ora usah dong ngrasani kaya ngono to. Aku isin karo Pak Tumiyono ki nek nganti panjenengane streaming mireng terus ngerti-ngerti transfer meneh. Terus tulisannya kagem yoga ngono ra ya aku sing isin ta. Oh iya. Ora. Ya ben. Ya. Burung kok. Bawane sapa iki mau bawane Mbak? Bawane. Ha iki mau pempanyunane aja turu sore kaki berarti pelok lho. Nggih. Ha iya. Berarti kadung tresnane pelok. Ya ora apa-apa, Mak. Salah siji. Ya. Neno matur sembah nuwun iki paringane apa sik tak bukake. Sing kegawe pundi, Pak? Request panitia dan pemuda nyuwun lagu, Pak. Pamer bojo versi Cendol Dawet. Gerajakan Banyuwangi Gubuk Asmara. Ngaturaken sembah nuwun Pak Dalang saking pemuda Sonroyan ID sampun endorse. Monggo dipun cobi carica kopinipun tanpa gula. Nggih. Matur sembah nuwun. Ki sing ra iso pamer bojo ki ra iso. Nek gerajakan oke. Ya, Gubuk Masmara oke. Mergo pamer bojo. Gubuk napa? Asmara. Gubuk Masmara. Adem nggih. Nembang aku tak ngopi sik. Iya. Paringane para pemuda-pemuda sing wis maringi aku kopi carica. Ya. Karika apa carica sih? Carica. Carica. Neno. Ambune enak. Wis gek nembang malah do ngambu kopi. Ketoke kok enak ya, Mbak. Enak yo. Tekan nggon sinden ora kuwi. Ra cukup kuwi, yak mono. Kok gelasnya 3 Nggo rangkepan ndak panas. Oh iki apa sing diarani carica iki kaya ngene iki to. Nggih sesuk nek bali tak tuku oleh-oleh nggo anakku ah. Karika,
Pak. Karika. Oh, Karika. Tulisannya Carica. Oh, ayo ora ngerti kok ya. Oh, alah. Kenapa? Ngene iki to. Bukane to. Jenengan ajeng mak niku. Sak ngarepku to, wong kowe nembang wirung sida kok Mboten kula ming tekon lho takon. ngicipi kok. Jare nek dalang ki ora oleh mangan. Entuk wi ming Piye cerutup. muni piye? Nek dalang niku mboten oleh dahar. Ateneh modar. Mboten nek pas mayang niku mboten oleh dahar. Ah nek pas mayang pancen yo ngono kuwi tergantung kok ya. Saiki wis dalang milenial kok. Oh. Ora ana umume. Santai. Oh wis icip-icip kok aku. Ya. Nek ngono tak sesuk awan tak tuku ning gone stane Pemuda Sontoraya. Kula tumbaske mboten, Pak. Oh. Eh, Kek napa, Pak? pahit. Akhir-akhir hah iki kaya enuk kae. Wis gek nembang malah do ngurusi wong ngicipi kopi. Iya. Ki apik iki nek sesuk tumbas kopine go bayi nang Yojo. Wah, dienggo wedangan karo kanca-kanca tangga teparo. Oh. Tak kira nek kanca-kanca pengrawit. Tangga teparo. Ayo. Nggih. Aja turu sore kaki Ngapa? Kowe iki ana wong nembang kok sliwras-sliwi. Oh. Tak kongkon ding yo lali ya. Arep ngiding. Gulane sakmono isokke kabeh. Men legi. Gak do nembang piye to? Ki nek dijejerke sinden loro iki kaya buta kiwa tengen iki lho. Sinten? Kula. Ha iya karo Tatin padha lemune, padha pothoke. Ayo dalangnya dibrakot wae apa piye ya? Ambaknya. Mah, aku mah, Mbak. Lah Oh, ngapa? tok brakot kok aku. Nek tuwa, nek wedhus tuwa kalot. Nek dalang Embuh. Alot nggon aku. paling kaya kopine kuwi. Apa? Pahit. Wis legi ya. Wis tak kei gula kok. Angin jenengan kan duwe gula jenen. Sapa? Jenengan. Kabeh menungso ki tanpa gula dia tidak akan punya kekuatan. Iya. Gula itu dibutuhkan untuk nutrisi dan protein dan karbon dioksida. Kuwi lho. Apa? Karbohidrat. Goblok ora. Kleru. Nek kowe iki ora ana proteine, ora ana kabeh. Ning kowe iki kelebihan lemak. Padahal lemak itu berbahaya. Lemak itu kalau sampai menyumbat saluran peredaran darah, jantungmu bahaya. Wong lemu yo aja seneng wong lemu. Mula aku saiki udut wis tak sudo. Wis mayang wis ora udut akeh. Mergo saben bengi udut akeh tuku iki. Apa itu? Ha iki lho. Ojo kebule. Kok sithik? Oke anglo. Sithike dadi. Lah yang jajal nganggo anglo. Iki metu sithik wae mbebayani. Maksudnya? Kebule iki lho. Sithik wae iki nggo ganti rokok. Aku wis diweling karo dokter. Pak Sono tidak boleh kebanyakan merokok. Niku rasane napa? Berapa bulan tiap malam melek terus sampai akhir tahun melek terus harus rokoknya dikurangi. Loh iya Pak, ini rokoknya memang tak kurangi. Kalau saya merokok tambah itu tambah panjang.
Ngeyel kok dasare ya. Ayo. Ngapa kok guyang-guyu? Adem ki ora iso mikir ya, Pak. Aku utekmu beku. Lah iya. Iki dadi beku kabeh ngono lho kok. Ora apa-apa. Jenengan beku mboten? Ora, Ora apa? biasa. Berarti encer. Encer arep ngonekke aku metu kuping ngono to. Ora ngajar kowe. Ayo gek nembang keprege. Napa keplegen? Keprege iki cara kene kepriye gek nembang cekak-ceket. nggih. Wah, ora ngerti basa kene. Lah jenengan ngendika wae kok. Aku mau teko ning kene wae panitane mlebu nang mburi klel. Gasi, Pak. Ngono. Terus? Aku yo nggih ngono. Gasi radong kowe meruput nek cara. Gasi, Pak. Gasi Pak Seno, gasi ya. Gasi ya. Gasik nggih ngono. Jawabe jenengan apa? Hah? Menggih tok. Ayo minggih wong aku yo radong ya aku yo minggih. Bidal jam pinten saking Jogja? Ngono. Bahasane ngono, bidal jam pinten saking Jogja? Jam kalih, Pak. Jam kalih tuku mriki jam sekawan nggih. Gasi ki, Pak. Nggih. Negara mawa tata, desa mawa cara iki ngene iki. Nggih. Jadi Indonesia itu indahnya ya karena seperti ini. Wonosobo punya ciri khas sendiri, Banyumas punya ciri khas sendiri. Jawa Timur punya ciri khas sendiri, itu keindahan Indonesia. Berbeda-beda tetapi kita tetap satu dalam lingkup NKRI. Nggih. Dong apa ya do keplok iki? Ben ra adem, ben ora adem. Ayo, terus ya. Nganglan jagat nyangking bokor kancanane Mula nek mayang neng Wonosobo iki kejaba apa jenenge cuacane pancen ekstrim. Nuwun sewu. Piyai kene iki nek nyuwun lakon angel-angel. Hooh. Kok saged? Iki mau lek kedadian kaya ngene iki mergo tak anu kok tak rembug apik-apik kok. Lah wau nyuwune napa? Nyuwune tumuruning Taman Mairakaca. Terus Bapak le prisa lakon niku teng pundi? Mbiyen Bapak sampeyan mayang teng Wonosobo teng desa pundi wonten lakone tumuruning Taman Mairakaca. Tahun pinten, Pak? 1960. Kula deleng lair aku ya. Lahir tahun 72. Wo nggih, pun bangun Taman Mairakaca mawon. Lah niku. Wah, karepe kuwi ning lingaran iki beda. Aku ya bundel sirahku wisan. Waduh, mati arep takon sapa iki? Monggo aku ora ngerti tenan. Iya. Salah sebut to nggih. Salah sebut. Nek salah sebul kuwi ora apa-apa. Maksudnya piye ta? Kulino nyebul apa piye? Lho kowe ora wis tau tak sebul to? Kapan? Ah kowe turu kok. Pastor. Kowe mung kaget meni sapa iki? Ngono. Masa sebul kok ora kerasa ya? Ora aku ngapal kok. Urip badak. Oh daginge semono. Aku iki punuke we mburi tukul loro iki lho. Papat peloro. Madhep rono. Madhep penonton. Madhep penonton. Geger mudhepno penonton. Nah, iki mburi rak punuke tukul loro to. Ora loro kok. Ora dadak nganggo ngarep mburi to kuwi. Kowe iki nek kon turu ngono terus anake papat kaya kirek ngemiki kae lho. Ya ora, nek turu ora ngene iki ya. Mulane sesuk disuda awake. Mau nganggo kathok apa? Apa? Tidur mau ya jan didelokke wis nggo mlaku kok awake obah kabeh. Lah nek ora obah ya piye masuk awak kok ora obah iki teneh piye? Lah nek lek mlaku wong kowe iki wis lempulehmu mlaku kemayu e. Ora ya biasa. Ah, apa?
Kowe iki wis lemu lemu mlaku dintul-entul lho nek mlebu. Aku main jawab, aku cuma ambil anu kok minum kak. Ya ora. Oh, Kayak gatekke barang apa? aku ki pas mengo. Alah dasare ya seneng kowe. Delokke ya seneng ta? Aku kaya arep nadai ngono lho. Ada ya apa? Ayo sik brem. Apa yo? Cokewane. Apa kowe gulang-gulang? Kowe lho, kowe dunekke iki mbangane tiba pecah muni ngono to. Sayang Ya muni. pikirane kurang ajar iki suwe-suwe. Pak Ndo. Pengen nadai ya kowe. Ndo? Kurang ajar kamu ya. Isine donga Sandyang sandang kalawan pangan ya genti buta sih kiwa. Iki lho limbane kaya iki lho. Padake buta lho yo. Ayune kaya ngene padake buta. lah yo eman-eman le dandan kok yo. Padake buta kae Pak To ya. Pak to. Letak-letakan apa piye? Cek kuat piye untune? Apa? Cek kuat apa piye untune? Wah mbok nggo ngletak apamu ngene. Ora sigar dadi loro. Kene kok wingi sambat untune linu-linu. Oh gak. Oh, kene wis ogak areng letak. Ngarep ra isih ora. Panganan yuk. Dipangan. Mangan apa? Mangan kon ngletaki mau lho. Oh, aku ora seneng letak yo. Senenge ngapa? Hah? Ora ya. Apa ta? Ora ya. Ayo Tin. Ya iku. Ya iku bagian nipon Wong meleksa. wong melek sabarna rimo Ngandel ora. Aku wis matur lho. Mau yagane dadak do cerewet muni. Yagane ora, yagane kok durung. Nggih tulisane. Nuwun, oke tambahin yogone 1,5 juta. Matur nuwun. Tenan edan Pak Tum. Wah matur sembah nuwun Pak Tumiyono. Iya, matur suwun. Pisan dalem Desember sowan. Ya, neng pendopo Klaten ya, Mak. Iya, tanggal 17. Mau wis dibayar lunas. Nyuwun rekening pinten kula transfer pinten Pak Seno? Nah. 950 Pak. Oke. Wis santai wae. Ya terus. Rasa dong mati aku semu gumun to, santai wae. ora berapa Pak? 150. 100. Nanti tiba ke saya berapa ya? Ayo lumrah saja. Kok lumrah? Lah emangnya kenapa kok njur? Kan rezeki banyak dibagi banyak, sedikit ya sedikit Sing ngomong sapa? Peraturane sapa kuwi?
Mbok menawa kok. Mbok menawa ki di luar pikiran yang. Lah nek jenengan piye? Nah aku yo kanca-kanca ki rekan kerjaku kabeh. Nggih. Sinten ki rekan kerjaku. Ayo dong geluti budaya iki kanthi lahir batin. Ana Nek budaya iki nek ora awake dhewe sing ngopeni kesenian iki nek ora dhewe sing melestarikan sapa sing arep melestarikan? ana sithik didom sithik. Sithik didom sithik, ora Ana sanggur akeh? kula. Ana akeh didom sithik. Sakmono lho. Guyu deh. Rumah samu saya tak takon. Aku ning Jakarta wingi ora dibayar, kowe ya do tak kei ya do kolu. Ayo dikeki lho, mosok dikeki. Ngono ya do. Nuwun Pak tanpa ana sing pripun Pak kahanane ora ana. Bareng ana wong bathi kok glegeri. Ya manusiawi. Aku ya manusiawi. Nek tampa akeh ya. Nek tampa akeh manusiawi. Ya iya. Ora ana sing ngaruhke. Aja kok ngaruhke. Chatting wae ora kok. Ming ana wong loro sing tak etung chatting sing ngrebab kuwi. Ning kuwi ya duwe maksud chatting. Golek pendhok supaya ketok. Sapa iki? Lamat wis entek kok iki. Lah nggih maksude kula napa Ayu? Sik nembang Mbak Tatin sing bawa mau Ayu kudune. Oh nggih. 500. Ning iki nang kene diterserah le transfer sesuk-esuk. Nggih. Nggih. Ha iki njaluk sesuk-esuk ora njaluk saiki, ndak. Aku teko. Biasane jenengan nambah isik. Siap padake cah tipis. Ya iki dombe sikik sedina ping 3 ya. Obat napa iki? Obat lali. Takon ngombe obat ben duwite lali. Wah cilaka iki. Ya. Sak yuta. Sakniki napa mengki? Sira lupatmu 6 tuwa lusuk. Nyo caloro. Wis kok Pak Tumiono. Tampani yuk. Nggih. Sing apik lho nembang. Sing nembang Mbak Tatin to? Heeh. Lho. Kula napa? Aku gulung-gulung apa ngapa? Lamat wis katong tejane yen bon prangkanan manjaran aduh no. yen besemut wimbo patut nyata Yen bebasane kalingan lembar nimas ayas
wena pacaane sarwa asri serba Lele